Hai hai hai, assalamualaikum, selamat pagi semuanya. Di sini tuh ceritanya tuh kita mau bikin jadah pasar alias gemblong ya guys. Di sini masih proses habis didang kita taruh di sak gitu ya guys. Ini tuh ceritanya ada saudara yang mau melamar ya guys. Terus si emak tuh kepikiran, duwe ketan, ayo do digawekne gemblong wae men kena nggo cangingan parselane ngono guys. Nah terus satset ngekom ketan terus klopo diparut digawe ngono wae ben kena dipangan uang ya guys. Iki aku ceritane iki yo melu ngewangi guys, depan-depan iki guys. Ini cara solusi melangsingkan perut guys. Iki deplok iki kempeng guys, ora krasa jelek-jelek belas guys. Mangkane rontok suwi lembute gemblonge guys. Iki gemblonge molor tenan lho guys, tapi ora tak sepil yo guys. Pas aku nyomot terus tak pangan ngono yo guys. Soale isih panas guys. Iki panas hawane guys. Soale hawane cetar munggahan wis aku ndepok sedulur tak wis kuwem mengira karo-karuan guys. Tak lanjut tak kekno simbok tak kon ndepok simbok sak lembute. Iki ceh runyah-runyah guys, kurang lembut. Mangkane kuwi langsung depok sacet-sacet gendang ramu terus ditotot dikono nama terus dan guys. Makanya ini guys prosesnya wong ape nglamar kita langsung guys, ora mung duit 1000 rupiah, pokoknya wukih kudune. Makanya yang muda-muda ayo semangat kerja, wong rabi ora sithik ragate lo guys. Iki